Iki malam purnama ya, apa sih sob? Malam purnama iki ya, malam 15. Ya Allah, ila hadrati nabiyina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jami' ikhwani wa ashabi wa ahli baiti ajma'in. Ruhi Sayyidina Asy-Syaikh Muhyiddin An-Nawawi radhiyallahu anhu. Masyayikhina Masyaikh Pancol, Masyaikh Kacin, Masyaikh Sarang, Masyaikh Hidayah. Amindana Allah barakatihim, futuhatihim wa fayudatihim wa madadihim wa anwarihim fid din wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsus tsamin wal 'ishrun 28. Hadis ke-28 an Abi Najih Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu. Sariyah wi lanang. Jadi tidak selalu nama sing kemudian diakhiri nganggo tak marbutah sing nalika sukun dadi kuwi tidak selalu nama perempuan. Dene penggunaan wong Jawa kemudian dianggap digebyah-uyah kabeh sing ngono dadi nama wedok. Ayo luweh. Sariyah itu nama laki-laki. Maisarah kae. Maisarah kuwi ya lanang. Lanang, Maisarah itu lanang. Maisarah yang diminta oleh Sayyidah Khadijah mendampingi perjalanan Kanjeng Nabi kuwi cah lanang. Dene kemudian digunakan nang Jawa sebagai nama perempuan. Ya apa-apa. Talhah itu juga pilana. Terus Safinah. Kanjeng Nabi iki duwe seseorang pembantu. Ya kancane Anas, kancane Bilal kuwi jenenge Safinah. Safinah wilana. Ki Sariyah iki ya lah. Abi Najih Irbad bin Sariyah. Qala wa adana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minhal qulub wa dzarifat. Dzarifat kena, dzarafat ya kena. Wa dzarafat minhal uyun. Wa'adzana paring mau'izah. Paring pitutur sopna ing kita ma'asyiras sahabah. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan ing pitutur santiaji. Mau'izah mau wajilat kang ngrasa wedi. Miris minha saking mau'izah apa al-qulubu pira-pira ati wa dzarafat lan deleweran luh minha saking mau'izah apa al-uyunu pira-pira mata. Mau'izah sing dadekke para sahabat itu menangis massal. Jadi aslinya tangisan kuwi perkara sing wajar manusiawi, dan tangisan kuwi minangka salah satu tanda bahwa ati wi empuk. Karena ketika hati mengeras,
yo nangis wis ora iso. Sahabat-sahabat kuwi begitu mudahnya menangis. Karena hati beliau wis lunak, atine wis empuk. Dene awake dhewe ngalami nang alam iki nangis wae angel kuwi jalaran maune salah didik. Salah didik jarene nangis kuwi memalukan, padahal ora. Nangis itu manusiawi ya. Aku ngeterke anak-anak dadi gedhe kuwi malah kadang nangis kita kok. Nangis kita kok. Nangis nah. Loh, bapak iki piye? Lho wis wira nangis. Adine aja ditetangis. Ya ben nangis ya ora apa-apa karena aplikasi tangisan itu benar-benar fitrah. Salah satu fitrah manungsa itu adalah kemahiran menangis. Wong kebiasaan paling awal yang dipraktekkan oleh seorang bayi sebagai calon manungsa kuwi urung ono liya-liya kok. Nangis. Berarti nangis itu adalah mukaddimah dari pertunjukan sifat-sifatnya manungsa. Kanjeng Nabi paring mauidhah dan mauidhah itu kemudian nusuk nembus ke hati yang hatinya dimiliki oleh para sahabat, hati sing wis benar-benar lunak, empuk, krungu mauidhah itu nangis. Beliau Kanjeng Guru Mbah Kiai Gung Binetara sing saiki bertugas nang ngiri kuwi begitu mudahnya menangis. Nang tengah-tengah mauidhah beliau kuwi ujug-ujug tiba-tiba kadang-kadang ki ana gemuruh tangisan sing ora iso ditahan. Tiba-tiba mandek untuk mengalami tangisan. Kadang nonggon kayak maca tibak ya maca maulid kuwi kan seluruhnya terlibat, lesan, pikiran, jiwa, hati, rohani. Seluruhnya terlibat nonggon membaca. Ketika gemuruhe rasa ke Rasulullah kuwi menguat, yo gelem ora gelem wis tetep kudu nangis. Kuwi standar ya, standar rasa sing terjadi ketika seluruh diri terlibat. Nonggon kalimah-kalimah tertentu sing memicu tangis, yo nangis. Kadang nangis yang jenis itu ditunggu oleh kami. Jadi nakal asline yo. Wong ngaji salah satu harapannya adalah ngenteni kiyaine nangis. Kurang ajar to ngono kuwi. Aku kadang ngono kuwi lek nyeteli ndas yo. Mbah Yai ora nangis-nangis piye. Gemuruh. Imbangannya ngene. Begitu hati itu kemudian terkoneksi karo cinta, karo samudraning cinta. Gemuruh ombak itu kadang-kadang kan sampai ke tepi pantai. Koyok-koyok rasane kami wong akeh wi sedang ada di sebuah tepian pantai. Menghadap ke laut. Ketika ombak datang saka tengah laut kuwi wus ngono nyempiok bibir pantai. Seluruh pantai itu kemudian kan basah oleh air. Ketika banyu bali nang laut zut rono ki rasane wong kan ketarik hanyut ke arah laut. Ngono rasane kuwi. Jadi seorang beliau ketika sedang menyediakan diri jadi sebuah lautan dan kemudian gemuruh ombak nyempiok tepi pantai, siapapun yang ada di pantai kuwi ketika air surut kembali ke laut akan tersedot ketarik rono. Rasane ngono. Dene awake dhewe urung iso ngono kuwi wong awake dhewe ki cekedokan wae ora. Cekedokan seukuran gono. Ya Allah Gusti. Sahabat-sahabat ketika menerima mauidhah Kanjeng Nabi, dan Kanjeng Nabi itu sering nangis juga.
Kuwi koyok-koyok beliau sedang ada di tepian lautan besar, ketika ombak kembali ke laut, ya tetap ketarik, kesedot, terhisap ke arah laut. Fakulna ya Rasulullah. Iki tingkat nabi karo tingkat sahabat. Ono kisah, iki kisah saka sarang, kisah otentik dari sarang. Guru-guru MGS. Madrasah kami dahulu di sarang itu jenenge MGS. Madrasah Ghazaliyah Syafi'iyah. Kuwi gawe berkumpulnya santri dari berbagai pesantren sing ana ning sarang. Guru-guru itu menyampaikan kisah yang sama. Sumber kisah itu dari beliau Kanjeng Syekh Maimun Zubair mengkisahkan seorang jenenge apa ya? Kiai ajaran ngono. Ya wis rada kiai nang ijeh ajaran. Dia berlatih untuk menyampaikan mauidhah sampai tekan nggon titik di mana dia merasa jadi seorang ahli pidato. Ahli pidato, ahli tablek, mubalik kondang ngono wae. Mubalik kondang 3 juta umat. 3 juta lho, orang 1 juta lho. Sehingga diundang kemana-mana, diundang ceramah kemana-mana. Banyak sekali ceramahnya kemudian membangkitkan tangis. Tangisnya wong-wong. Dek dhewe ora ning wong-wong nangis. Suatu hari mbah apa? Mbah Jumat, mbah riyoyonan. Kan nek sing wis rada kiai kan khotbah milih nggon riyoyo. Khotbah Jumat apa mang to kok orang gaya to. Pas khotbah itu banyak dari warga hadirin sidang Jumat itu kemudian menangis. Salah satunya li nangis ki nemen. Nangis ngantuk. Nangis tenan. Kayak cacilik weruh iding-iding ngene iki ora keturutan nangis. Dia bangga sekali. Wah, mau itu ku mengenai tepat sasaran nembus ati. Ngono rumangsane. Lah usai khotbah wong kuwi mau ki ijen jagong nangis ra barbar. Rampung Jumatan iki oleh nangis yo urung barbar. Terus dicedhaki karo sang khatib iki cedhaki. Wis pede. Ya wis ngono kuwi, Pak. Nalika pitutur iki kena ning ati, ya rasane ngono kuwi. Wah, mboten ngoten lho kula iki. Lah kowe iki ngopo? Kula iki namatke jenengan kuwi. Lah iki ngopo? Kula iki wis 3 sasi merantau. 3 sasi merantau. Ya kegiring saka netepi kewajiban njur melu Jumatan teng mriki. Kula namatke jenengan nanggon mimbar Jumat iki nangis. Lah ngopo? Jenggote sampeyan kuwi. Lho jenggotku ngopo? Kula iki nang omah iki mbiyen ndek wedhus. Ndek wedhus bentuk jenggote iki kaya jenggote sampeyan kuwi. Kula weruh sampeyan ki lak kelingan wedhusku nang omah. Dadi ora jalaran lek krungu mak itu. Wedene pol rumangsane khotbah nangis ke wong. Lah ternyata wong iku nangis jalaran kangen karo itu kisah itu diulang-ulang nang sarang iki. Ngandani santri-santri kuwi nek dadi pengkhotbah aja selak pede. Jangan-jangan audiensnya itu ora jalanan lek krungu mau itu ning unsur-unsur lain sing di luar planet. Tapi iki Kanjeng Nabi larafat minhal uyun nangis tenan. Fakulna ya Rasulullah. Fakulna mongko padha matur sapa sahabat ya Rasulullah. Kanaha mau'izatu muwaddiin. Kanaha kaya-kaya setuhune mau'izah ngono wae. Mau'izah yang tadi. Iku mau izatu muwaddiin petuae wong kang pamitan. Pamitan kuwi apa to? Pamitan kuwi sebuah momen menjelang berpisah.
Iki bahasa Indonesia iki. Momen menjelang berpisah kuwi kan biasanya sedih. Biasanya lho yo senajan ana sing berpisah itu malah merdeka. Sayonara, sayonara, sayonara. Tapi mau idzah yang disampaikan Rasulullah itu seakan-akan petuai wong sing akan segera pamitan. Akan segera pamitan meninggalkan seluruhnya. Fa'ausina ya Rasulullah, fa'ausina mongko mugi paring wasiat. Paring pesen, silahkan berpesan ya Rasulullah na ing kita. Kala jawab sapa Rasulullah, usikum bitaqwallah. Kanjeng Nabi mengiyakan permintaan para sahabat agar berwasiat. Maka wasiat yang disampaikan Kanjeng Nabi ya wasiat inti dari seluruh wasiat iki kuwi. Usikum bitaqwallah. Usikum wanti-wanti sapa ingsun kum ing sira kabeh bitaqwallahi kelawan takwallah. Azza wa Jalla Maha Agung Maha Luhur sapa Allah. Kenapa wasiat takwa itu didahulukan? Jalaran wasiat takwa iki minangka wasiatul awwalin wal akhirin. Para anbiya, para mursalin nanggon penugasan sebelum Kanjeng Nabi. Kuwi wasiate ya ngono kuwi. Usikum bitaqwallah. Ketika takwallah itu kemudian dipraktekkan di kehidupan, masalahnya akan mengantarkan ke keselamatan, mengantarkan ke kesejahteraan, mengantar ke karahayan sejati, yo ning donya yo ning akhirat, yo di diri sendiri, di orang lain, di alam ngisor, alam atas, di semesta seluruhnya. Ketika ruang dada kuwi wis dikebaki oleh cita rasa takwa, ya wis wong mesti dadi apik. Ngono. Sepenuh hati takwa yang meruang seluruhnya nanggon relung-relung jiwa. Jadi jiwa itu kemudian wis cara dicat ngono, wis dicat nganggo takwa kuwi, berwarna takwa. Wis urusan karo Gusti Allah nganggo takwa. Takwa iki maknane sembarang-barang. Luas sekali. Wasam'i wa ta'ati. Wasam'i wa ta'ati lan gatekake pitutur. Gatekake pitutur wa ta'ati lan patuh peraturan. Gati karo pedoman-pedoman dan punya kepatuhan terhadap aturan-aturan. Aku dikonco. Dikonco kuwi uripe selalu sesuai prosedur. Misalnya gini, ketika DE akan menuju sebuah bertujuan pergi ke kota, ya. Bertujuan pergi ke kota, duwene kendaraan beroda 2. Oke, sebelum berangkat pindhahe persiapan betul agar sesuai peraturan. Goleki helme, goleki SIM, yo STNK. Terus kendaraan iki mau ditamatke endi sing bermasalah. Spion sing ora patek iki yo dibenekke sesuai manggone spion. Kritinge dicek dan seluruhnya kuwi dicek. Apa mau? Helm, SIM, STNK, kendaraane sehat. Bismillah budal. Iki contoh kecil. Ketika ndek dadi penduduk sebuah negeri, ya ngono.
golek akte, golek KTP. Nek di bojo yo golek surat nikah, cara pegatan yo golek surat cerai, cara mati yo ngurus surat kematian. Nek iso ngurus dhewe. Urip sesuai prosedur. Iki maknane kuwi. Nek wong kuwi asline do gelem ngono kuwi. Polisi iki engko tugasnya beda. Polisi itu kemudian dialokasikan nanggon tugas-tugas yang luwih serius daripada sekedar nyegati pelanggar-pelanggar peraturan. Ketika musim hujan datang, dia urip sesuai prosedur menghadapi musim hujan. Apa? Ya sedia payung, jas hujan, karo beberapa stok obat anti masuk angin. Urip sesuai prosedur. Ewas mono ngono. Sesuai iki ndek jeleh jenuh. Tak takoni, ngopo kowe saiki awut-awutan nek. Lah aku patuhe pol wong-wong ora. Aku malah dadi wong aneh. Wa in ta'ammar ngono ya. Dadi nonggon cara-cara menjalani apa-apa iki diusahakan sesuai aturan main. Jadi maknane as-sam'i wa ta'ah kuwi hidup sesuai aturan main. Wa in ta'ammara 'alaikum abdun. Wa in ta'ammara senajan patuh dan sesuai prosedur kuwi mau. Wa in ta'ammara senajan dadi amir, dadi pemimpin. Alaikum ing atase sira kabeh sapa abdun budak. Meskipun delalah nonggon tata pemerintahan sing dadi para pejabat kuwi pamane budak. Tapi seorang budak ketika wis berposisi nang kono, purbaning kodrat kuwi ndadekke wong kuwi mau nanggon posisi kuwi, maka siapapun berkewajiban untuk taat. Dadi ora ngawaske. Mbah wong ireng, mbah wong putih, mbah wong Jawa, mbah wong Batak, mbah wong Madura, wong Bali, siapapun yang sedang jadi amir, ya udahlah. Teko dipatuhi dalam rangka menyesuaikan diri karo aturan yang sedang ada ning jagat. Kenapa sih kok harus urip sesuai prosedur hukum kuwi? Fa innahu krana stune kelakuan mayyaish minkum manutai sapa wae yaish lamun urip suwe, urip dawa umure minkum saking sira kabeh fasayara ikhtilafan katsira. Fasayara mongko bakal merangguli itu tidak hanya menyaksikan tapi ngalami langsung. Ikhtilafan ing pasulayan, ing perselisihan. Kathiran kang akeh. Karena nanggon periode zaman setelah iki engko bakal ana banyak perselisihan, silang sengkarut, akan banyak neneng nuweng sing simpang siur karu-karuan. Maka dalam selamat yang disarankan oleh Rasulullah adalah tetap patuhi aturan-aturan. Ya. Ketika wong akeh hidup publik itu kemudian wis mereka banyak orang menjauhi aturan-aturan, bahkan melepaskan diri saka ikatan undang-undang, maka wanti-wanti ini Kanjeng Nabi terhadap kita ora sah ngono. Wis toko manut peraturan wae. Karena kuwi kok nyaman. Nyaman karena urip kemudian mlaku dalane. Waalaikum bisunnati. Ketika perselisihan kuwi mau wis muncul nanggon urusan ledo memahami agama.
Memahami agama, memahami tata laku syariah. Nonggon gaduke dhewe-dhewe masing-masing mengibarkan kebenaran-kebenaran. Pokoknya nek ora le prakteke ora ngene iki sesat. Nek ora padha karo ngene iki berarti ora sesuai karo asal muasale agama. Ngono kuwi pirang-pirang masing-masing mengaku seperti itu sampai mengubarkan perang di mana-mana. Selisih kuwi jalan tengahnya satu. Fa'alaikum bisunnati. Fa'alaikum mongko netepono sira kabeh. Netepono bisunnati kelawan sunnah ingsun. Dan masing-masing ketika kemudian mengklaim sebagai penganut sunnah, jur awake dhewe piye to? Yo kembali ke sunnah terbesar. Sunnah terbesar Kanjeng Nabi itu adalah tugas sejati beliau le dadi rahmah lil alamin. Apapun aplikasi saka agama, pingko kita cari sing paling mengejawantahkan, mempraktekkan urusan-urusan rahmah lil alamin. Nek ngono kok dadi longgar kabeh. Kedua, maknane alaikum bisunnati kuwi bali nyang aku. Jadi ketika Kanjeng Nabi wis surut nang kasedan jati, tugas risalahnya berakhir dengan wafatnya beliau. Ning asline Kanjeng Nabi kan isik nunggoni kita lewat apa? Lewat alam rasa. Jadi ketika seluruh warga Islam iki bali bareng ke haribaan Rasulullah, ngambruk seluruhnya di hadapan Kanjeng Nabi, kabeh beres. Wis ora ono kuwi beda sithik kuwi enggak ada. Karena seluruhnya kemudian mau roboh bersama nang pangkuane Kanjeng Nabi. Dene gaduke paham nanggon jangkauane masing-masing kemudian akan runtuh. Sirna perbedaan-perbedaan itu lenyap nanggon satu hal yang sama, yaitu ngambruk bersama di haribaan Kanjeng Nabi. Kuwi asli. Wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Wa sunnatil khulafa'ir rasyidin lan sunnahe para khulafa ar-rasyidina kang entuk pituduh. Al-Mahdiyina tegese entuk pituduh. Khulafa ar-Rasyidin iki dimaknani oleh beberapa penafsir hadis. Yo beliau 4 orang itu, 4 orang tetunggule agama, tetunggule sahabat, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Praktek agama ketika mengacu ke salah satu beliau iki padha karo juga mengacu ke piwulange Kanjeng Nabi. Mazhab-mazhab sing ana nanggon fikih, mazhab-mazhab sing ana nanggon tata hati, sing ana nanggon thariqah, nanggon tasawuf, ketika bersumber ke 4 orang itu bersumber juga ke piwulange Kanjeng Nabi. Tata kelola hidup bernegara, tata kelola hidup bermasyarakat, tata kelola hidup berkeluarga, bersosial ke publik. Ketika mengacu ke percontohan beliau para khulafa, itu sama saja dengan manut karo piwulangi Kanjeng Nabi. Itu selesai, kabeh perselisihan akan selesai ambruk di situ. Yo sing bener sapa? Sing bener Kanjeng Nabi. Udu kelompok A, udu B, udu C, udu D, udu neneng noeng, tapi kembali ke Rasulullah. Dene nanggon gaduke paham dhewe-dhewe harus menyadari bahwa gaduke paham ngono kuwi. Ketika gaduke paham kemudian diklaim sebagai puncak kebenaran, ayo liya-liyane tersinggung. Puncak kebenaran hanya kita tempatkan agar di makom itu adalah
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Addu 'alaiha bin nawajiz. Addu, ketika orang mampu, wong awam orang mampu mencari sendiri apa yang dahulu dilakukan para khulafa, orang mampu mengakses sendiri apa yang dahulu dilakukan oleh Kanjeng Nabi, yuk njur butuh ulama. Butuh ulama sing silsilah sanad prakteke agama berkesinambungan wusul ora ana ing kitab langsung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itulah bejane awake dhewe. Bejane awake dhewe, guru-guru itu punya guru yang limrakteke agama dicontoh langsung. Sehingga banyak sekali aktivitas praktek sing digoleki nonggon literatur tertulis nggak ada, tapi ternyata dipraktekkan oleh masing-masing beliau. Jadi sumber amaliyah syariah itu kemudian ana werna loro, ana sing jelas-jelas wujud nyata iso dijangkau seluruhnya, ya wujud ayat Quran, wujudnya hadis-hadis yang tertulis. Tapi ada sing wujud praktek langsung. Wujud praktek langsung dari beliau-beliau. Toh praktek yang dilakukan kuwi ora ana liya ya dalam rangka mengaplikasikan dalil-dalil hadis, dalil-dalil ayat suci. Ya ora ana kiai-kiai kita do ngawur itu enggak. Beliau mempraktekkan dengan cara. Lho guruku mbiyen ngono. Dan ketika gurunya lagi, guruku mbiyen ngono. Guruku mbiyen, lho gurumu sapa? Lho guruku sahabat. Gurumu sapa? Lho guruku Sayyidina Abu Bakar piye? Abu Bakar takoni, Abu Bakar lah kok lho aku guru luku kok ya Kanjeng Nabi. Piye to, Dul? Ngono to. Itulah. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Wa iyyakum lan ngeduhana sira kabeh. Ngeduhi wa muhdatsatil umur ing anyare perkara-perkara, rekayasa anyar. Maksudnya agama itu jadi bisa. Agama itu jadi, prakteknya sudah jadi dan wujudnya ya wis kaya sing dipraktek saiki. Maka hal-hal baru yang akan ditambahkan itu wis tertutup, terblokir oleh yang sudah ada. Dene kemudian hadis ini do digawe saling menyerang. Kuwi kan saking dene arep menempatkan diri sebagai yang paling sesuai sunnah. Tapi ya kuwi nanggon gaduhe dhewe-dhewe. Fa inna kulla bid'atin krana sedune saben-saben bid'ah. Bid'ah iki udu agama. Iku ndolalatun sasar. Udah agama, bid'ah itu sama sekali bukan agama, bukan bagian dari meraktekake agama. Iki ora diperpanjang. Karena untuk mengetahui yang bukan agama kuwi sing di kuwi bukan wilayah sing wong awam mampu. Njur awake dhewe tata syariah yang sudah diajarkan oleh para guru-guru yang bertanggung jawab terhadap piwulang. Yang piwulang itu ditompo oleh level di atasnya terus-menerus. Ya kuwi agama dadi. Dene kok ana tambahan-tambahan yudu kuwi ngene lho. Dadi agama jadi itu wis matang seperti yang terpraktekkan oleh beliau-beliau. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala haditsun hasan. Al haditsu tasi' wal 20.